nyaketi kelawan sliramu iki. Mergo ibu nyawang saka kadoyan. Jebul sliramu wis katon wasis lan trengginas gun mulai piloroku. Tansaya gun mecake ajijaya kawijayan. Jebul sliramu wis dewasa. Putraku sing tak tresnani lan tak domo-domo. Sing dadi gegandelaning atining ibu. Yer Waryangki, ibu nyaketi kelawan sliramu. Kejaba ibu mung kepengin ngerti nggon kewasisanmu oleh piloroku. Saktenane uga ana wewadi kang bakal tak blakake kelawan sliramu. Yer wewadi badhe penjara cuman iso ingat jalan dipun pengen bagus mati lakon 20 tahun kapungkur kabeh iki kang kasimpen marang jeneng atining ibu tak kira sliramu wis dewasa wis tiwanjine sliramu mangerteni bab perkara iki lakon kapungkur nalikane perang gedhe antarane negara Tanjung Anom lan Kadipaten Hargopuro. Rang kawiwitan kang dumadi ana ing erenging Gunung Hargopuro. Sampai perang gedhe nuwuhake pangorbanan kang akeh. Kabeh prajurit kang ora ngerti dodok saling perkara dadi korban kekejemaning perang. Saya Kadipaten Hargopuro kabrentas dening prajurit ana ing negara Tanjung Anom. Basan Kadipaten Hargopuro dadi segara gening. Nalikane Hargopuro dadi segara gening. Ibu ngepasi leledang ana ing sakiwa-tenganing Kadipaten Hargopuro. Anjur ibu mirengake ana swaraning tangising konang jabang bayi. Ana ing sakjroning Kadipaten Hargopuro kang ana gene kang mahalat-halat. Konang jabang bayi kang nangis tutut atining ibu. Banjur konang jabang bayi iki mau ibu slametake. Rasa tresnaning ibu marang konang jabang bayi iki mau jur tak munggah ana ing kayang. Tak gulawentah tak tresnani kaya dening putraning ibu dhewe. Malah kaporo saiki wis ngancik tataraning kadewasan Waryang. Jan boyo jan papanake wonten ing taman calutang. Kok kula dereng nate pirsa. Sliramu kepengin ngerti sapa saktenaning konang jabang kuwi mau? Si kula kepengin sanget mangertosi. Sinten to putri menika yang penjan boyo wonten ing taman kelaman? Konang jabang bayi kang wujud putri sing tak boyong ana ing kayangan lan tak guluntrah lan tak tresnani. Ora ana liya mung sliramu dhewe. Sak meniku menjan bungkus toya lembaranipun sejarah. Menapa menjan menika sampun boten tresna malih. Saya badhe balekake kula wonten ing Arjamudha.
malang-malang nanging yo siji paweling ibu marang sliramu koy ento mengkone sliramu minangka dadi senopati ning Kadipaten Hargapura merangi wong-wong ing Tanjungan amun sliramu ketemu pawongan aran Sutrisna aja nganti kok pilana yo menapa boten nepurang kamangka menika senopati wonten ing Tanjungan kalebet musuh kagem mergo pawongan sing jenenge Sutrisna ing mengkone kang bakal dadi jodohmu nggih Sutrisna pinangka jodoh menawa kanthi dalan iki ing mengkone peperangan bisa kasilih aku nuju mangkah perang wong Tanjungan amun sliramu butuhake sabiyantuning ibu mung cukup sliramu madhep lan mantep nyebut marang ibu pintokor pisak nalika ibu bakal teko bebantu kelawan sliramu suwun santen ibu dene dawuh dan menika sampun terang-terang sak menika uga nyuwun pamit badhe turun wonten ing yang mateng Sudarma sing ati-ati mung wae paweling ibu jenengan kok lalekan Gustu mencene kang musuh bisa sampe tresnane ibu ora bakal luntur kelawan sliramu bisa nemokake jodohmu Wayati nyuwun pangapunten ingkang kathah anggen kula kumawantun njugaraken panjenengan mboten semet. Iya. Awit wonten kabar pawartos ingkang badhe kula caosaken dumateng iki. Kabar apa teh? Wedal ing dalu sakmenika wonten rawuhipun Bapa Resi Candala badhe pinanggih kalih panjenengan. Bapa Resi Candala
rawuh ana ing Kadipaten Argopuro. Yen pancen tetela kaya ngerti. Enggal rapak kados mekaten. Pangestunipun Kanjeng Adipati Waryuda bekti kula katur. Sanget anggen kawula nampi ndadosaken jejiwan Bapak. Inggih. Ndadosaken kejuting manah dalanan Bapak rawuh wonten ing Kadipaten Argopuro. Inggih. Mboten paring kecala. Kalamun Bapak Resi paring kecala. Badhe kula papak kreta dolen semula minangka titihanipun Bapak Resi Dandolo. Nak Mas, Inggih. mila kula sengaja sowan ngabiyantara karana kawontenan ingkang kula dereki wiwit wonten ing Kadipaten dalasan wonten ing wewengkon Kutaraja Hadipraya. Nggih. Kawontenan brubuh tumuli lajeng kula mlajat. Kula nyuwun tulung para kadang Adipati wiwit Sonya Prengga Puser Bumi Jangkar Bumi. Ngaturi wuninga kula minggah wonten ing Kadipaten Argopuro. Astunipun wonten menapa to, Bu? Kok ndadosaken kejuting manah? Wedal menika Jangkar Bumi Puser Bumi Sonya Prengga bedah Bedah. Lajeng negari pundi teng saged nelokaken sangertos kula miterang panrawanging batos kula Tanjung Anom mujudaken Kadipaten Enggal kabawah dening Lesanpura kapandhegani dening Manggala Yuda Sudira sampun kumawane ngalahaken ingkang kadang Saparti Brojo mongko. nggih Kakang Saparti Brojo Nggih, wedal menika gugur ing ancasipun Tanjung Anom bedah Belang Wetan wiwit Jangkar Bumi Puser Bumi Paku Bumi Sonya Prengga nek perlu Argopuro Aldakarata ngantos Kutaraja Hadipraya badhe dipun bedah Lesanpura lumantar Manggala Yuda Sudira nggih. menawi kados ngaten boten dangu malih Kadipaten Argopuro badhe dipun telokaken mila kanthi menika mumpung dereng kedlarung-dlarung Ngaten tiyang kang Tanjung Anom kula jangkae Kaya menapa ngatek dumateng kita pada cumanggah gedeng silahipun tiang-tiang Tanjung Anom ndika menawi menggah pamawas lan pamikir kula umpami jumangkah kasarwa marah kados kirang prayoga sakwentawis nglempakaken para tantama nayaka praja saugering mangke badhe ngrebat
lan loropaken Tanjunganom kedah mawi margi ingkang dipun pikir kanthi permati. Nanging nuwun sewu. Nggih. Menawi wonten kedadosan ngatus mekaten. Napa kula kedah mendel lan mendel? Nggih boten. Panjenengan menika sapu kawat Kutaraja Adipraya. Namung menawi jumanggah mawi dasar amarah boten badhe menang mangsa saking Tanjunganom ingkang sampun dipun ayomi dening Lesanpura dipun pandhegari dening Manggalayuda Sudira. Sinten Manggalayuda Sudira? Anak angkat Manggalayuda Utara ingkang nalika semanten kagungan gogok 18 kerep lan gada 18 kerep. Sudira bobot pilih tanding. Mangsa Sudira menika boten gampil kedah mawi margi Karti Sampeka. Piye wong Tanjunganom mlebu ning Argapura, aja nganti Argapura mlebu ning Tanjunganom. Salokane sulung mlebu geni kutuk marani sunduk, Nak Mas. Nanging Bapak, Nggih. menalika jumangkah boten kula pribadi. Kula kedah utusan si Putra-putra panjenengan ingkang parikedah kayasa dados senopati wonten ing Argapura. nuwun sewu. Nika badhe nrembakaken dumateng anak kula pripun. Anak kula sakatripun. Nggih. Waryanto, Waryaka, Waryono. Nggih. Niku bebasan bocah wingi sore. Dereng ical pupuk lempuyangipun. Menawi majeng wonten ing Aranggana. Menapa boten kutuk marani sunduk? Sampeyan ampun ajrih ing minggengipun panjenengan tenajar Candala, ajar Titipati, ajar Kalayaksa lan ajar Kuralangking. Sedaya para brahmana ingkang kepengin nyengguyung Kutaraja Adipraya sarta Kadipaten Argapura. Mila ingkang saking menika kangge ngasoraken yuda kedah dipun perangi, carane merangi inggih ingkang putra ingkang magut yuda ngadani pupuh. Duh, Guru. Rih ning mriku marginipun kula nderek dumateng Dengger. Waryanto, Waryono, Waryaka. Kapura ngarsa. Mulai kang suwan Kanjeng Rama. Apa sih? Waryono, Paring jauh Kanjeng. Waryanto, Waryaka. Sabtu katimbalan. Mesti wae sliramu kaget atimu jalaran Rama nimbali sliramu ora ana ing pendopo nanging ana ing sanggar pamuja. Kados sinebak simo ingkang galak nembe kemawon gegladen. Panjenengan paring dawuh kang supados kula sedaya kadang marak sowan. Wonten kawigatosan menapa Rama? Sedaya menika leres Rama. Menawi cita ingkang putra nggadahi kalpatan tumrap negari Argapura. Idana menapa ingkang putra mboten badhe suwala Rama. Saya Rama, menawi wonten kawigatosan dumateng ingkang putra, monggo enggal paring dawuh dumateng ingkang putra Rama. Kaya ngono. Bapa, Sabda nandhal sak panduran kula mboten saged mecap. Rikning putra kula sampun marak sibuk. Monggo kula aturi paring dawuh. keparang Nak Mas Bagus Waryono, Paring dawuh Guru. Nak Mas Bagus Waryoko, Inggih, Nak Mas Bagus Waryanto, katimbalan. Gusti Patih Mbak Sabda Waryo. Sabtu bari. Aturi muninga. Pepunden dalem Kutaraja Adipraya mangsa Majapaekan mangsa
Tanjung Anom. Mojo Lengko sarta Tanjung Anom dipun pandhegani sinuwun Prabu Lesampura. Nggih. Ning sing Senopati Manggalayuda Sudira. Anake Manggalayuda Tara. Paman sampeyan saking jangkar bumi, pusar bumi lan sonya pringgo emot ingkang wasapati praja. Nggih. Wedal menika gugur ing gugur. Jangkar bumi sonya pringgo mremene teng Gunung Argapura mandhape tenggal Dakarata. Ora suwe meneh Kadipaten Argapura dijajah dening Tanjung Anom. Sampeyan nek ora gelem mageri tundhone Sonya Pringgo ajur, Argapura ajur, Kutaraja Adipraya ajur, kabeh manungkul teng Tanjung Anom. Banyak sanget lho. Angge. Romo, menawi cethuk tiang-tiang Tanjung Anom kepengin blengket wonten ing Argapura. Kula minangka putra wonten ing Argapura mboten badhe nrimakaken. Yen pancen ngono, aja kesuwen tindakake. Panestu panjenengan Gusti. Sampai paestu. Resto kerjaan. Tidak rangsing manah putra panjenengan budal perang mangsah Tanjung Anom Kersanipun kepareng kula jampang ampun ngantos Tanjung Anom mlebet wonten ing Argapura. menawi kados ngaten kula matur nuwun sanget. Kepareng pamit. Kapas Marion. Adi Mario. Sapunika prajurit wonten ing Argapura sampun gelas papan. Benjang menapa anggenipun lumarep wonten ing Tanjung Anom kantun nenggo dawuh panjenengan. Ora sah dadak kesuwen. Ora sah ngenteni sesuk. Saiki budalke para prajurit Kyai. Kados pundi Kang Mas? Enggal budalake Kyai. Nyuwun wedal sawetawis. Prajurit Kipli kapura maju. Dawuh. Minangka badan wakilku, dina iki uga siagake perangane prajurit ana ing Kadipaten Argapura kena kawiwitan. Kestakan dawuh. Para tamtemu. Siaga makarya. Estisan Jata lumaksana magita-gita. Tanjio. Tanjio. Kabeh prajurit cepawana tumbak tameng lan palung kanggo ngawekani lamun tawa wong Tanjung Anom bisa perang. Tanjung!
lan aku durung tau pate ketemu sebab dina iki kowe lan aku minangka senopati Tanjung Anom kang bakal gelar jajahan munggah ning arepku. Kaya bilet-bilet. Sampean sapa? Kenalan ning ngono. Sampean sapa? Diwanuke. Bupati saka Argopuro. Suryodana. Wah, Suryodana Pati Argopuro. Sek, minggir sek. Aku mikir, Minggir. maju. Kae sapa kae? Waryono kang dadianan. Waryono pangkatmu ning Argopuro. Putra ning Argopuro. Woe, pangeran Argopuro. Sing tengah bagus. Nggih. Waryaka jenengku. Waryanti. Hush. Waryaka. Oh, Waryaka. Waryaka pangkate. Pangeran ing Arga. Kowe putra Argopuro. Iya. Putrane Adipati Waryono. Sing kae. Waryanto. Pinangka putra ana ing Kadipaten Argopuro. Padha pangeran Argopuro. Kosok baline sapa kowe sak loro? Aku. Heeh. Cundaka Senopati Tanjung Anom. Senopati Tanjung Anom. Sawijine Aku lho dan toko uga kalebu senopati saka kraton Tanjung Anom. Paman Patih Suryodana. Piye iki? Monggo dipun lajengaken. Terus Anggenipun murba monggo. Surya Pringga cakar bumi wis takluk kalawan Tanjung Anom kali Argopuro. Gelem wong-wong Argopuro nyawiji tok lengket ning Tanjung Anom. Aja drangat-drangat nggonmu ngucap penak tembungmu, Piye? Aja nganti Argopuro kon tunduk. Nek iso kowe kabeh malah kon takluk tunduk. Ketokno sak budi.